اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى wa sa'ala lan jaluk sapa sa'ilhu ing Malik bin Dinar wa kana lan ana indahu ketep ing dalem sandinge Malik salatun apa sak kepis salatu tamrin apa sak kepis kurma faqala mongko dawuh sapa Malik bin Dinar limroatihi marang bojone Malik bin Dinar atini nekan nasrani ingsun biha kelawan salatu tamrin fa akhadha monggo ngalap ha ing salat ya sak kepis kurma sapa Malikun Malik fa to monggo maringake sapa Malik iswaha ing separone salat ila saili marang wong miswarot dalan balekake sapa Malik niswaha ing separone salat ilam ro'atihi marang bojone Malik faqalat monggo matur sapa imro'ah sapa bojone Malik lahu marang Malik faqalat fa'ile mburi faqalat monggo matur lahu marang Malik imro'atuhu sapa bojone Malik misluka ana ta tes padane sampeyan sama iku den arani sapa misluka zahidan ing wong kang zuhud hal roaita ana to ningali sampeyan ahadan ing wong suwiji yab asukang utusan sapa ahad ilal maliki marang raja hadiyatan ing hadiah muksiratan kang pecah pada monggo nimbali sapa Malikun Malik bin Dinar bisa ili ing wong ngemis waqol lan maringake sapa Malik bin Dinar hu ing sa'il al bagiyata ing sekerini sumakbala monggo madhep sapa Malik bin Dinar alam roati ing atase bojone Malik bin Dinar faqala monggo dawuhan sapa Malik bin Dinar la marang imro'ah ya hadhi wong iki ijtahidi metenengo sira summa ijtahidi monggo nuli metenengo sira fa inna Allah ta'ala monggo krana sedune Allah taala kala iku dawuh sapa Gusti Allah dawuh Allah khuduhu ngalapo sira kabeh ing wong fahulluhu monggo mlenggu sira faqullu monggo sira mlenggu sira kabeh ing wong summal jahim monggo nuli ing dalem neraka jahim sallu lebokake sira kabeh ing wong summa fi silsilatin monggo ing dalem rantai zar'uha kang utawi dawane rantai sabauna dhiraan iku 70 dhiraan apane ukuran dhirae fasluku monggo nglakokake sira kabeh ing wong bayu kalu monggo den dawuhake apa dawuh min aina hadhi syiddah min aina iku saking endi hadhi syiddah utawi iki bangete siksa kala dawuh sapa Allah inna hustune wong kana iku ana sapa wong layu minu kuraiman sapa wong billahi kelawan wal azimi kang agung wala yakhuddu lan orang nganjuri sapa wong ala ta'am mil miskina ing atase awe mangan wong-wong miskin iklami warwasira ayat walam ailing-iling wong wedok inna qad tarrahna stune ingsun qad tarrahna iku temen nguncalake ingsun min unuki saking gulu ingsun min unukina saking gulu ingsun niswaha ing separone belenggu bil imani kelawan iman bayam bagi monggo sayuk apa anu torriha yen to nguncalake aniswa ing anu torriha apa yen to nguncalake ingsun aniswa ing kang separuh
al akhara kang meneh bisodakoti kelawan sedekah. Diriwayatake saking Malik bin Dinar rahimahullahu taala. Di Malik jenenge niku Malik raja bin Uwang, jadi sugih blegedu nih, kurang luweh kaya Pak Simon. Kayak Pak Simon ora kok kowe Jon. Tongone ora lila menek kowe sugih, mundur ra gelem ngamini yon. Tapi gak apa-apa mbok diamini mbok ora nek Gusti Allah ngersake tetep dadi ngoten. Sampeyan amine sampeyan niku ora bekas apa-apa. Wis ora mbayaukin. Sing penting niku iradahe Gusti Allah. Angger wong manggon nek nggone kersane Gusti Allah nggih dadi. Nek ora manggon jalur sing dikersane Gusti Allah mbok ngasih nggih menangis mili geteh. Tongi sing metu untu bledeke ora dadi. Sing dadi niku tetep iradahe Gusti Allah. Siji dina Malik bin Dinar pinaraan, ya pinara nuli ana wong ngemis njaluk. Nggih, nyuwun marang Malik bin Dinar. Lah nalika iku Malik bin Dinar kagungan sak kepes kurma. Nggih. Akhire Malik bin Dinar dawuh marang bojone iku kurma gawa mrene nuli dijupuk dening Malik kang separo diparingake marang wong kang njaluk. Lan sing separo balekno marang bojone. Ceritane ngoten. Akhire garwane Malik bin Dinar matur, apa wong kang kaya sampeyan iku bisa disebut wong zuhud? Niku pitakone. Nggih. Yang ingkang kajenengan ngaten nggih saged sinebat tiyang ingkang zuhud. Apa zuhud? Zuhud apa? Apa Jan? Hei. Apa? Ora butuh kebiare donya. Lah kowe seneng zuhud? Seneng ning moh nglakoni kebiare donya iku nek nyunatno wae jenenge contoh nggih ora butuh son, ora butuh deklit. Krono niku kebiare donya apa meneh mantu angen-angenane bene nanggap son hurek nekakno padi-padi sing gedhe. Saniki mboten padi-padi nggih, napa jenenge? Apa jenenge? Apa jenenge? Padi-padi, anjen padi-padi. Apa saiki jenenge? Dekor wah iya. Ora tau digawe didekorasi yo nggih. Lah sarjana ngendenger wancing diangen engko nek mantu nanggap dekorasi. Yes. Kula dengere nggih padi-padi ngoten mawon. Nggih, kebiaring to. Jadi zuhud iku arti utamane gething donya. Ning krana kok mbathik timbul salah paham, kula seneng nganggo arti nggih ora kumandhil atine nek nggone donya. Soale wong ku tetep mbutuhke gebyaren donya. Nggih, butuh ning gak kumandhil nek ana ya dienggo, ora ana ya ora apa-apa. Dadi ana nek ora anane iku biasa saja, ning yo ngene ku sing angel. Nggih, ora kumandhil ini lho, nggih. Piye? Potongane ora yakin. Apa sampeyan tau weruh ngaturake hadiah kang pecah sigar marang sang ratu? Gede cilike diwelehno bojone.
bojone. Mulane sak sangar-sangare wong nggih nek nang ngarepe bojone ndlerek saja Anwar Zaid dari rontok bengos nek sarjana kan duwe bengos wis apa sarungan ya dipincuk cuwili nek nang ngarepe bojone ora nek gedhe blas nggih ora iso jangka ora iso jangka ombo padahal sasine bojone yo meneng ae ning saking niku saking wedine krana barisane Bang Tigor. Hafal barisane Bang Tigor nih. Nggih. Malik lele ngundang wong jaluk mau lan maringi sisane bareng ditangketi sing estri nggih. Apa sampean iki ya golek apa sampean iki golongane wong zuhud? Apa ana? Apa sampean apa ana apa tau weruh sampean wong ngaturke hadiah marang ratu kok pecah sigar? Artine kok ora kabeh. Nuli Malik ngundang wong jaluk mau. Sisa kurma sing dibalen ana ngene adae niku wau diwehno sisan nuli madhep marang bojone. Sira supaya matendeng. Akhirnya dawuh sira supaya umat tenang nuli sira supaya umat tenang Allah Ta'ala itu dawuh khudhu akhiri malaikat cekelen iku wong nuli blengguwa wong iku nuli supaya sira lebokake ana ing neraka jahanam nuli supaya sira lakokake ana ing kahanan dirantai kang dawane 70 dina. Ana kang takon saking endi siksa kang mengene iki? Allah Taala dawuh, yaiku wong kang iku wong ora iman marang Allah kang muaku lan ora gelem gegere aweh pangan wong miskin. Sira ngerti ae wong wadon, aku iki wis nglepasake separone belenggu saking guluku kanthi iman. Dadi sayukja kita nglepasake separo weni kanthi iman. Nggih. Mulane bahasane nggih izdahi temenan wis temenanan ya matur nuwun kula kasarane kan ngaten iki dielingno bojo niku gunane bojo nggih soalé kan nek ora dielingno bojo lah sapa neh sing ngilingno tadi ngene niku kadang-kadang kanggo nampa pengilingi bojo niku kadang-kadang nggih gemrebek nokku kuping ya jan wis dasarne kuping gemrebek gak wani kemecap ngono tuwa-tuwa kaya nggih biasa wae jadi ngoten niku fitrahe wong lanang nggih panci ngoten niku kudune nggih napa nggih rada etok-etok ora wani ngoten padahal ya yidis nek wong lanang nggih. Ana ora wani nek cekedar nang nggone ngarepe bojone nang mburine ya babati sekabehane. Iki aja. Ora ngaku. Aku nek ora ngaku ni malah nggih. Ning nek ngaku kok kebangeten. Malenge kok ngaku. Kala dawuh sapa rawi hadasa nyritani ni ingsun Muhammad bin Fadl bisnatian rajulin min ahlil Basrah saking min an rajul saking wong lanang min ahlil Basrah saking penduduk Basrah. Kala dawuh sapa rajul kana ana sapa arabiyun wong desa. Duka nek kiai mbiyen niku nek manane Arabi kok Bedui niku mboten paham kula. Padahal wong kene nggih wonten wong Bedui nggih. Ngoten nggih. Sahibu masyiatin kang duweni rumangkang. Wa kana lana sapa arabi qalila sedekah kus titik sedekah. Fata sedekah mongko sedekah. Ya